Toto titi tenggem kerto rahat setan manggih alamanku beda sabda menapa. Matur nuwun taun. Pakar cikang becik kuwi distarekke. Aja nganti marang kawula duwe panyekrobo kang isine mung larakake marang kang kawukan ya kuwi tatanan ing Bakalas. Nggih, Ayo kakek kuwi namung wis kagem dawuh. jagal lan jagul. Kang sira minangka tininding para prajurit ing Bakalas. Anggon kula wendah marang prajurit kepriye? Kanjeng Adipati Surawiyata. Saderipun kula matur, kula nyuwun agunging samudra pasami. Anggenipun kula gulawentah sedaya prajurit magangan enggal menika boten wonten kekiranganipun. Menawi panjenengan badhe ngersakake sak wanci-wanci, kula kinten boten badhe nguji wani Kanjeng Adipati. Bagus. Yen kaya ngono jumuh marang idam-idamane Romo Sultan Suwardi Babah Patak Cimunikan panetep-panetep Romo Khalifat Pola Amirul Mukminin Pangeran Palembang Sultan Demak Bintoro sepisan. Aja nganti putra-putrane nguciwake Romo dalem Sultan kang wis kapundhut ning tapak sini. Jagon kang sira ngembani kewajibaning jagal. Aja nganti sira iki melenceng saka garis-garising tatanan pemerintahan Bakalas. Aja nganti kang sira nguciwake marang pantaning para prajurit. Kepriye anggonmu tunduk kemit ana ing tapawat sing Kadipaten Bakalas. Kepareng matur meneh lepat umpama dalem. Anggenipun kula jagi-jagi wonten kaplawates Bakalas. Mereka samboten mangkuci wani. Bagus. Menawi wonten pawongan patmu negari. Badhe njungking kalihan panjenengan. Panjenengan mereka linggih ingkang sengecok. Mulai sakur bagus bentengipun negari. Bagus yen ngono. Aja nganti tatanan pemerintahan Kadipaten Bakalas kanthi suwe marang Adipati Surawiyata kuwi nuwuhake marang kawula kang kecingrangan, kawula kang nandhang bodho, kawula kang pranggering tatanan aku. Aja nganti papan panembahan kuwi rusak. Aja nganti papan pawiyatan kanggo golek ilmu kuwi ajur. Aja nganti kawula pinandhang kekurangan sandang pangan lan papan. Bali marang 3 taun. Nggih, dawuh. Yen wis kaya ngono kuwi, aja nganti tatanan Bakalas dikuciwake marang salah sajining nayaka kang ora duweni rasa tanggung jawab. Sak mboten-mbotenipun mireng sedaya aturipun jagal-jagul sangsaya damel mongko ing ati kula. Kula tiyang angka kalih ing Kadipaten Dagang nggani panjenengan. Mila menawi wonten makmuripun Kadipaten Dagang sinten to ingkang saged derek kraosaken. Mboten namung panjenengan, kula dalah sedaya para nayaka sentana melah sedaya para nayakaning praja sarta kawula ing mapan wonten ing Kadipaten Dagang. Mila Kanjeng, sumpahe ati kula menawi wonten ing Dagang menika mboten tentrem kula badhe abdiaken gesang kula kagem ngrungkepi bumi aji wonten ing Kadipaten Dagang. Matur nuwun. Sapa kaya nuya? Assalamualaikum. Jagung, jangkel jagung. Kakang Jabar Sotik Sunan Kudus, ya guru kula. Rawuh nika ndadosaken kageting ati kula. Wonten wigatos napa panjenengan ngantos keroyo-royo dumugi Bakalas nanging boten paring cecolo dhateng kula. Waduh, Yayi Bupati. Yo sing gedhe pangapuramu. Yen to ndadekake kejut sak sing ati. Leres.
ning iki sliramu ki mono ento-ento apa iya mung adem-ayem ana ing dagang. Babagan nopo Kakang Jambasura? Dadi durung ana surat ibrat ana ing dagang. Babar pesantren nabi. Nyanyi. Jadi iki sliramu dianggep warga ana ing Demak Bintara apa ora? Ora ngerti to. Yen to sesuk-esuk iki mono ana jumenengan ana ing Kasultanan Demak Bintara. Jenengan apa? Ya jumenengan sultan. Mangkene. Menawi wonten ing Demak Bintara wonten jumenengan sultan. Rikala Kamas Sultan Patius tumekaning sih ninggal putra anggir piran pangeran. Napa anggir piran pangeran sampun pinanggih? Kyai Sunoyo. Nggih. Kamangka Sultan Demak Bintara sing rikala diasta lan babah patah panetepan agama ana ing Kasultanan Demak ya ramamu. Terus. Nggih. Sapa sing nglintir kawibawan ora ana liya putrane Kang Pembayun ora ana Mempatiunus. Terus. Kudune Kilir Gumanti. Sapa sing kapenas tuwa ora ana liya Mempatiunus. Nanging ora putrane Patiunus ganti Ratu Nyawa utawa Kencana. Nanging Cinta Kencana lan Nyawa ki mono apa wanita sing kudune jumeneng Nalendra utawa Sultan ana ing Demak Bintara sing pas landhep kira ana liya rak mung sliramu tok Kyai Suryata. Amir Mukmin kang kasebat Amirul Mukminin Panji Kedah Priya Menika leres boten saged pawesti. Imam agama boten saged pawesti. Nanging Kakang Jambasura nanging kepiye? ya guru kedahipun ingkang milir entos boten kula lan boten lebrah wonten ing Bintara Demak. Banjur sapa? Putranipun Kamas Patius anggih pangeran Pangeran. Nanging kowe iki ora keri pawarta sing kemempuk marang sliramu. Kabar sing tak tampa pindhaning sorak Ambata Rubuh ana ing Kasultanan Demak Bintara. Sing dicalonke ora ana liya mung Kadangmu Trenggana. Kamangka yen to Trenggana dadi sultan ana ing Demak Bintara, aku ora nrimakake. Pangeran. Dasare napa panjenengan boten nrimakake? Sepisan yen to Trenggana tak anggap dhisik timur. Beda yen to nyembat ana sak pinggiring turangga. Yen to meleset nggone ngelis mung badan sapata. Nanging yen to Demak Bintara sing nyembat iki mung Kadangmu. Urung tan urung kok. Anggene ngelis iki mono meleset. Sapa sing rugi? Ora ana liya kawula ana ing Demak Bintara. Sepisan kaping pindho apa ya ana to? Sliramu gak pernah tuwa lho. Nanging gene apa? Kok nyembah sedekuk amal kelu ana ampianing Trenggana. Kamangka dagang kabawa perintah ana ing Demak Bintara lho ya. Jan-janipun kula menika sampun Lenggana. Kula sampun dados adipati wonten ing Baganas. Kula sampun dados panutanipun dhateng tiang-tiang wonten ing Baganas. Kenapa kula serakah dakak-dakak kepengin dados sultan? Iki mono ora perkara serakah. Kok dakak-dakak angah-angah pengen nguasai hak waris ana ing Demak Bintara ki ora. Lajeng kersanipun Sepisan iki mono mesake kawula ana ing Demak Bintara. Iki mono durung lagi calon. Calon ki mono bisa wurung, bisa dadi. Ning aku bisa ngumathokake. Mergo calon ki bisa wurung. Mergo iki mono samun barange uga rambene iki mono kurang. Mergo calon yen perlu kudune duwe bondo, duwe dukun,
duwe dekengan. Jentu bondo. Panjenengan ngendika wong nyalon kudu duwe ukara dhewe dekengan dukun sono lan dukun. Dekengane kula sinten? Dekenganmu ora ya gurumu ya sedulurmu Japar Sudik. Dukune sapa? Dukune ya aku dhewe. Dana kanggo Prabeya kondi. Kondange wali ning tanah Jawa sapa sing sugih ora ana ya mung Sunan Kudus. Yen ngono kula nyalon dadi sultan. Wis aja. Kakang Japar Sudik Sunan Kudus ya guru kula. Iya Yai. Kesanipun boten nyawis tarane. Yen panjenengan balu dhateng kula. Panjenengan kuwatir kondur wonten ing bidang Demak, enjang-enjang kula ingkang kali sungsut. Sliramu ora sah dadak puas lan sumelah. Sak lekere gendong ana ing Demak Bintoro. Iki mung tanggung jawab gurumu ya Japar Sudik. Mengko yen tono papane aku sing bakal tanggung jawab. Yen ngono aku tak jare pamit dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi prajurit. Upomo aku jumeneng sultan. Kepriye rasane atimu? Manut pangkawamang nggih kula. Saestu bingah jalaran dagang boten namung sakadipaten nanging sampun saged dados kasultanan. Mila sak enak-enake dadi bupati niku mesti luwih enak nek dadi ratu. Dibawake mesti enak nek mbawahake. Rak kaya ngono to, Bu. Yen ngono kabeh bersarujuk, Sarujuk sanget. yen ngono siagake turunggo kanggo budal ana ing Bintoro Demak. Monggo, monggo kula dherekaken. Wonten resanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring kanikmatan kanugrahatan awujud seger waras lan keselamatan dhateng kula lan panjenengan sedaya saengga saged pinanggih wonten ing Pasiwakan Agung ing Pendhapa Demak Kudus. Ing kene aku lan kowe jejering pinisepuh. Surat Ibran rakus rumata kabeh padha. Sampun. Dumateng sedaya para wedrah nak Mas Dirgonegara Nimas Ratu Nyawa Langgar Singgih Ratu Kencana lan sliramu Trenggana sabda paring dawuh kabeh wis padha sip jumbuh marang isining surat Ibran Gus Aji dungkap 1000 dinane Swargi Kanjeng Sultan Patinus
Komplang kawibawan ing Demak. Aja nganti dawa-dawa enggal ana kang bisa gumanti. Mula saka iku kabeh wedrah ndak klumpukake amung bakal ndak ajak Surabaya utamane rak kowe Gusti menika leres. Sawise Kanjeng Sultan Padiono seda komplanging Demak kang wenang lan pantes gumanti palungguhan sapa Nak umpami pemati. ya Iki ngendahipun nggih. Gilir gumanti utawi gilir kacang. gilir Menika kacang leres. diwiwiti saka putra kang pembarep Onci. saka pembarep Poseda Nggih. yen ngono kudu tumiba kang angka loro Menika leres. Angger Dirgonegoro Yo dalam. kaya ngono mau kang diaturake Sunan Kudus jumbuh gilir kacang pranatan ing Demak ing kene tumiba sliramu kang kudu gumanti palungguhan ana ing Demak kepiye Romo kepareng kula matur mbok bilih wonten tuna dungkap kula nyumpahaken. Tansah anjunjung adat budaya jari. Lenggah kula wonten ing Kasultanan Demak. Kula menika namung putra mantu boten anggadhahi hak. Mila kanthi menika Rama kula sampun rumaos mukti lenggah wonten ing Kabupaten Cerdo. Dados kula nuduhake luhur bedhuke ora dadak Piyayi Cirebon arek. ya Nggih. Nini Ratuna Inci kula pratelane rakamu kaya ngono mau mungguh panemumu kepiye inci kepareng matur sira mriki. Menika langkah jalaran menapa kula menika dados garwanipun Kang Mas. Lan menika sampun rumangsa mukti wibawa. Sakmenika uga dipun pangaken ingkang dereng gadhahi palenggan kemawon. lah sing durung duwe palenggan iki sapa Nun boten prangku menika dan kula rayu ya dadekake kawigaten mengko bakal ndak rembug meneh sawenek sawenek Gus Nggih. yen ngono rak tumiba putra kang angka 3 Menika leres. langgar singgih Kawung atimbalan kok. umpama sliramu kapatah klintir kawibawan ing Demak. Duh mama. Kula menika pindhanipun nuntukan Kabupaten Sambel Ngono iku Pak. Kula sampun mukti ngawibawa Hanyaprawati bau cetha wonten sampun bangkok. Pramila pranglenggana boten sisah kula. Sliramu ora saku Boten saged kula. langgar singgih ora saku Nggih. nanging ndak takon marang Menika leres. Ratu Kencana Pareng dawuh Rama. kakungmu ora saku panemumu kepiye Rama Sunan Giri. Kepareng kula matur. Nuwun pangapunten mbok griya wonten estami paturan sebenganipun. ngono iku Rama Sunan Giri. ya Kula nguwaosi sampun bagya mulya lan wektu sanget gesang sesarengan kalian Kamas Langgar sehingga wonten ing Kabupaten Sampang. ngono Mila kanthi menika Ya. Rama ngenani bab palenggahan sakalanipun prayogi lan dipun paringaken kemawon dhateng Nyai Trenggono. sliramu uga sarujuk lamun Trenggono kang gumanti ndadekake kawigaten Ngestokaken dawuh Rama Sunan. Kudus Gus Apa nggih. kowe golek ya Boten. Lho,
panjenengan wonten ing kasuhan Pak Bintoro kok menika sami nyengkuyung ngoten lho. Nyatane Ratu Kencana uga rasa. Gilir kacang sabanjure tumiba marang putra kang angka papat. Menika lho. Ora ana liya si. Lho. Lah nek endi? Bocah kok kandhane iki piye kepiye to? Terus Injih. putra ing Demak ra ana liya. Menika lho, Res. Yunus. Ratu Nyawa. Ratu Kencana. Suryawiyata. Trenggana. Menika lho, Res. Gilir kacang sabanjure tumiba ing Suryawiyata. Menika lho, Res. Lan Nanging nuwun sewu nggih, rening sedaya wedhah menika sami ngempal wonten ing Demak Bintoro sing dereng namung setunggal. Kersanipun dipun rantos. Jalaran menapa? Umpami mboten dipun rantos ing mangkenipun umpami murina lajeng kados pundi. surat Ibrahim Anjir uleman nggih wis mbok menehake. sampun. Wis ditampa. Sampun. Iku jeneng Lirwa ing masjid. Ning niki boten Sing saka Cirebon Madoh esuk wis rampung. Sing saka Sampang nyabrang segara esuk wis rampung. Lho, wong gandang ki pira adohe? boten perkawis tebih lan jakete menika mboten. Kula ngertos umpami saking dole dumugi gembong mriki niku radosipun marginipun niku sae alus mulus kados pipi kula. Ning benten sawetane menika radiawon marginipun dipun rantos kula nyuwun wedal sedasa menit ki mawon. Dirga Nggih. Dirga negara. Iki umpama berarti apa ya prayoga? Rama, kula kinten kirang prayoga awit sedaya kala wau dal sampun dipun temtokaken menawi ngantos keglarung-glarung nenggorawuhipun Yai Surawiyata sampun dados pangantu-antunipun sedaya para kawula ing kasultanan. Prayogi bab acara menika dipun lajengaken kawula. Nggih. Kula menika jumareng Kakang Dirga. Awit menapa ingkang Lirwa niku tiyang setunggal ingkang antu sedaya kawula wonten Demak menika mesaken Rama. Nah ini sewu lho Kanjeng Sunan Giri. Menika ra tasih keluarga piyambak. Dados tasih wonten keringanan ngoten. Ngene, Anjir. iki perkara kawibawan ing Demak, perkara palungguhan sultan teng calone dadi pengayoman. Kudu ngiwakake kabutuhaning pribadi mengenake marang kabutuhaning negara. Lah lagi kaya ngene wae wis ora ngendikani, ora ngatonake tanggung jawabe. Lah sok nek dadi sultan kaya ngono. Kula pitados lho, nek umpami Suryawiyata. Yainipun menika gagah piteksa, gedhe dhuwur, tur wibawa. Ing mangkenipun umpami dados sultan wonten ing Demak Bintoro menika sampun pas. Nanging dipun rantes kedap kemawon. Niku sampun dangu sanget. Niku langkung prayogi enggal bisa wiwitan Ngono. Ya. Yen ngono ndak tetepake, Gus. Jumbuh marang pasar rujukaning para webrah. Wis gemblengake pasar rujukan dibacotake. Encen menika leren. Gilir kacang sabanjure putra kang pragil ya teng angka 5 ora ana liya Trenggana. Ing kene sira Trenggana muga slira saguh bakal kawisuda pinangka sultan ing Demak. Menawi awit runtah pangandika panjenengan dalem kados mekaten. Trenggana namung nayogyani menapa ing dados pangandikanipun kadang-kadang kula ugi Kangmas Kaipit. Kula saged wenggah kula dados Saguh yen ngono jumenengan diwiwiti. Bismillahirrahmanirrahim.
Yayi Trenggono dadi pengayuman ing Kasultanan Demak. Kang Mas minta pangkas. Pangestu banyu iki kaya dene woting tresno marang sliramu. Assalamualaikum. Romo ngiri. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Randhak sowan kula dalaran titian tulungga kula kejeblok wonten ing mati sikilipun ceklek kula leren mijeti sikil kula. Jarangmu nggih. Nggih. Rasune Sikile ceklek mbok pijeti waras. Mampuh iki ana bupati dadi tukang pijet jarang. Surayata bareng do. najan ora apa-apa randhat. Ning nyatane jumenengan durung nganti diwiwiti sira wis krap. Ora apa-apa. Nun sewu lho ngene. Ana apa? Wonten jumenengan. Rakedahipun wonten pilihan. Ana. Sinten calon? Calone ora ana liya kejaba Trenggono. Tugas tegur. Kamas Romo. Siramu sakit. Pangapunten ingkang kathah awet sedaya kula kajurung ugi dipun selpuyung lan kadang-kadang kula menawi kula kapiji calon sultan wonten ing Demak Bintoro. Jelas. Sabda pandha. Sultan kuwi dadi panurat para kawula. Sultan kuwi dadi pengayoman. Sultan kuwi nata negara. Sliramu wani-wani dadi sultan. Apa sliramu wis wau? Yai. Nyekel negara kita aja kok umpamake ajar tronggo. Yen tronggo jungger kuwe sing korban. Iki negara kawula kadhe. Aja pisan-pisan wani. Lancak. Ngomong iki. Yen calonipun Trenggono badhe dados napa negara ana ing Bintoro Demak. Yen ngoten kula waris Demak nyalon dados sultan. Murid Jabar Sotek. Putus. Putus. Oh, anjing. Palungguanmu ning Oh, nggih. gandeng ngomonganmu. Putra siswamu kae sagu. Paham menika leres. Ora apa-apa. Yen kaya ngono tak tetepake yen sira sagu. Sira kena njajal. Sena kena ya, sira kena njajal. Nglungguhi dampar kawibawan ing Kasultanan Demak. Kira-kira kira jajal-jajal. Perkarane pasarujukaning para saka iku wis dadi kepuntung. Nanging kang nentokake sapa kang kuwawa nglenggahi dampar Maesodipta ing Kasultanan Demak tetep iku jumeneng dadi sultan. Oh, pendadaran ingkang kuwi nglenggahi dampar dipun menika ingkang sultan. Kaya ngono. Yen ngaten kula diparingake pinanggih. Ngomong iki Kakang Jabat Stek yo kepiye nggih? Ya, wis iki. Ayo. Yai, pangestono aku arep Monggo-monggo dipun cobi lenggah dampar.
durung sarapan to, Yai. Aja-aja iki mergo kekeselen nek mijeti jalan. Sampeyan iki lho kok. Yen to kowe ora gelem sago semago lenggah ning kursi gading, kuwi cabar panjang kamu. Ora kok. Kula lungguh kene ora apa-apa, bojo kula ora roh nek ronsen. Oh ngono. Piye Kudus? Surawiyata piye? Kula sampun ngono. Mboten kiat. Ora kuat. Trenggono. Kang Masmu wis ora kuwawa ngguri gambar. Tumiba sliramu. Ngono. Pengen nyobi to, Mas. Ngono ya. Kono. Ya. Aja di. Aku ora ngono. Apa nek kowe? Aja. Diri rusi janotan kinira menawi panjenengan boten kuwawi lenggah wonten dampar Prabon Sultan minangka pengayoman ing Mak Bintoro. Kepareng kula nyobi Kang. Ya wis, nek tak elingi. Rasipun boten kuwatir, Mas. Kula sinambur kula. Napa lho, Mas? Wis ngelingke. Lah wong sing gagah pideksa pindhane Werkudara wae kek. Apa meneh sing ngedaki rempeyek ora coklat. Bagus. Apa nggih? Aku pancen percaya. Ini Lajeng kados pundi? yang nganti kumplanging kawibahan iki tegoro mesakake. Menika leres. Kabeh padha ora kuwawa apa bakal lakon kumplang selawase. Lak kudune ana wae. Menika leres. Kedahipun wonten ing Lesu, kersanipun tiyang-tiyang wonten ing Mbak Bintoro, kersanipun boten bingung. Yen saka panemumu sapa kang kudune dadi warnen kang pantes dadi warnen? Rening hak waris wonten ing Mbak Bintoro menika kaperna sepuh. Menika boten kuwawi. Teng mriki ingkang sepuh boten sanes wong namung panjenengan. Kula namung manggah. Nggih, ning nek umpami jenengan boten kuwawi, kula nggih saged. Yen ngono coba aku tak takon karo para wedrah. Nggih. Tak takon Dirgonegara. Ngomong diri Wedrah kabeh iki ana loro. Calon warnen, calon wakil ganteni palungguhan sawetara. Kudus lan Giri. Rama bebayani tumrap negari ingkang boten anggadhahi pemimpin. Sakalangkung prayogi namung dika Rama Giri ingkang pantes lenggahi wonten ing dampar pusara negari Demak Bintoro. Menika leres Rama Giri, menika langkung prayogi panjenengan kemawon ingkang asma Kula Rama. Panjenengan kemawon dampar. Nyanyi kaki Trenggono. Kula condong bilih panjenengan ingkang dados sultan. Kula sarungsa dikono. Ayen kowe. Namung warnen nggih. Ya warnen. Warnen niku namung sawetara. Sawetara. Ngomong lho namung sawetara kemawon. wicaksana. Siswane sapa? Siswane Kudus. Ora apa-apa. Aku bakal lungguh dadi warnen. Lan marang kabeh para wedrah. Sawise aku Sunan Giri jumeneng dadi warnen. Ing kene aku bakal nganggunan Sultan Ainul Yakin ya Prabu Satpata. Sunan Kudus ya maksud
panguasanipun ratu menika tanpa winates. Piyambakipun menika kumawasa murba nanging boten kapur. Sabda Pandhita Ratu tan kenawa-nawa menika sangke Bugati. Wenang murba tan wenang dicoba, wenang masesa tan wenang diwasesa. Injih. Yen kaya ngono ingsun Prabu Satmata ya Sultan Ainul Yakin ngutus marang Trenggana kang supaya gumanti marang palenggane ingsun jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Trenggana enggaono kawibawan iki. Kamu misto ah. Sawise sira jumeneng Sultan ana ing Demak. Ing kene sira ndak keparengake ngagem gelar Sultan Trenggana tambah sesebutan Amirul Mukminin. Kadang-kadang penyingkulung kula dados sultan. Karena suruh Trenggana. Gemelo serang. Tapi ciromong ini, kowe sultan ono ing Bintoro Demak. Katiglar Amirul Mukminin. Negara kowe ora cilik. Mung kabupaten sing tak suwi kekuasaan sak kekemeng Bintoro. Kowe dadi sultan. Harap dadi opo? Negara Bintoro. Harap kok ngendi Bintoro Demak. Yen ngono, ora sudi aku nyembah ning sultan. Kenging menapa sesampun kula jumeneng sultan ing Demak Bintoro. Ngantos kadang kula Kang Mas Surya turun ing penggal. Durga kae lamun saya ngrembuyung. Samirana gedhe bakal saya tumiyung. Nanging waton Durga iku jeneng bakal kales insang. Percaya kabeh para saka isih padha nyengkuyung marang Terus ngaten. Menawi mekaten anggen kula jumeneng dados sultan. Kasrupuyung ugi kadherekaken Kang Mas Dirgonegoro ugi Kang Mas Anggar Singgih ugi Rama Japar Sotik ingkang dados parampara wonten ing kasultanan. Sodik. Salah. Japar Sotik. Ya sing dadi pangapuran ngene ya. Wirada Meta. Wirada Meta. Kuwi mesti ana sratine. Sing gajah ngamuk iki mesti ana sratine. Assalamualaikum. Yayi Sultan Trenggana, Kang Mas Dirgonegoro. Sarama Sunan Giri. Rumaos priatos sanget kula mangertosi dhateng kawontenane. Rening kula menika taksih keluarga. Kepareng kula badhe ngripih dhateng lekasipun Yayi Suraya. Yen kena diwipit sarana nyaris. Aja nganti jalaran kadang-kadang aja nganti ketok-ketok lan pisan. Assalamualaikum.